Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pepanggihan malih kalian Bu Nurma. Nah, saderengipun nyuwun tulung Mas Aska dipun siapaken nggih. Deduma kawiwitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Atur perhormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang. Sugeng enjang Bu. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun Bu Nurma saderengipun Bu Nurma wiwiti nggih. Matur nuwun murid-murid sampun purun dugi malih dinten Setu menika kangge bantu Bu Nurma kangge praktik pembelajaran pepanggihan angka kaping kalih. Matur nuwun nggih sampun purun bantu. Nggih Bu Nurma sakmenika badhe absen rumiyin. Mumpung menapa? Mumpung saged lenggah Bu Nurma tak lenggah sik ya. Agil Apriliani. Ngajeng Mbak mlebet ngoten nggih. Aska Maulana Ahmad. Bintang Cahya Mahesti. Chelsea Eka Azahra. Dinda Gadis Kirania. Endita Dwi Rizkia. Febi Luciana Widiawati. Laili Sakinatus Sa'adah. Lionel Fajri Pratama. Meisya Alia Annabella. Meisya Pratiwi. Muhammad Lutfi Hakim. Nur Lailatus Salamah. Nurul Fatihatul Maur Rahmah. Reva Diana Fisa. Risma Ilya Putri Alfiani. Oh, tasih sakit nggih. Oh, alah. Risma Ramadhani. Sikha Nur Aini. Sulisari Indangwati. Syarifah Galuh Indriani. Alhamdulillahirabbil alamin sampun saged dugi sedaya. Sakmenika murid-murid Bu Nurma menapa nggih badhe matur sekedhap saderengipun Bu Nurma wiwiti pasinaon. Iki wingi kan dhewe wis sinau bebarengan perkara cerita legenda, ya toh? Terus apa meneh ya, Cah? Terus napa malih? Dalam unsur-unsur intrinsik, terus paraga, terus sekedap kayane durung anu ya, durung nyambung. Kira-kira murid-murid tasih semangat boten sinau basa Jawa? Tasih semangat? Sik.
Wis sarapan durung? Aduh, durung sarapan ki. Nek durung sarapan ya nek nampa pas sinau ya mesine aduh, kapan rampunge aku meh mangan ngono kuwi bae. Sesuk meneh sadurunge mangkat sekolah to nek iso sarapan sih ya. Nah, ki ngene wis sadurunge Bu Norma mundhut pirsa babagan menapa? Babagan materi. Bu Norma tansah ngemutaken murid-murid. Pisan meneh aja do wedi, aja do ora gelem, aja do emoh kanggo nyinaoni budayane awake dhewe. Apa meneh iki kaitane karo cerita. Cerita kuwi kan budaya sing adiluhung yen murid-murid wingi wis tau wis ngrungokake video ya ta budaya adiluhung sing kudu dimangerteni murid angger murid-murid ngerti ceritane awake dhewe buku-buku kunoane awake dhewe kuwi to cah akeh banget sing dijipuk karo bangsa Londo cah digawa menyang Belanda kono artefak-artefake kanggo apa kanggo perpustakaan mereka. Ojo nganti ya, nganti cerita kaya ngene wae diaku-aku karo negara liya. Nonton nggih, dadi budaya adiluhung sing kudu dimangerteni. Apa meneh, murid-murid kuwi minangka panerusing bangsa. Sok emben nek iso ditekoni karo anakmu, kowe iso critani. Luweh-luweh, iki Bu Norma kan wingi sampun maringi materi gegayutan kalian legenda ing daerah ndi cah? Daerah ndi wingi? Daerah Demak. Dadine murid-murid piye? Murid-murid iso ngerti oh, jebul ki ning nggon Mijen ana kaya ngene to. Oh, jebul ning Meranggen kaya ngene ana to. Wis tau ngerti apa durung sadurunge? Dereng ta? Nah, mulane bubar iki apa meneh? Bubar iki. Lah, luwih asik meneh nek kanggo pepanggihan dina iki. Oke. Wingi dhewe wis apa awake dhewe sinau babagan apa wae cah mau cah yuk semangat apa wae cah dieleng-eleng meneh wingi wis sinau ngenani apa cerita legenda iki sing kaya piye asal usul dumadine papan panggonan sing kaya piye kuwi kaitane karo apa jenengi sawijining panggonan ya. Terus bar kuwi ana apa meneh sing disinani dhewe? Unsur intrinsik. Unsur intrinsik iki apa wae? Tema. Tokoh ki apa? Paraga. Terus alur, terus amanat, lajeng latar utawa setting jajal yo sami mawon sih mas nanging iki cobi alur ki ana apa wae cah jenise cah maju karo alur mundur campuran isih kelingan apa ora wingi urut-urutane alur apa wae sing digawe ning LKP di kelompok wingi mboten urut-urutane sang wingi Bu Norma paringi wonten LKPD nika lho aduh nembe wingi wis lali ana pengenalan lajeng penggawatan terus sang wingi mbok gawe alur-alur jenis lho klimis aja klimis yang klimis iki nek umpamane Mas Lionel beratus ngono rambutnya klimis klimaks terus apa nah apa peleraian karo penyele oke sekalian toh kuwi alur apa meneh ya paraga jenisnya paraga apa wae apa wae paraga protagonis
antagonis karo protagonis. Ora usah dijelaskan ya. Betul. Terus latar utawa setting. Ya, betul? Jenisnya apa wae? Panggonan, waktu karo kahanan. Oke. Ngeten Mas Aska, dadosipun menika mboten baku kedah urut, tapi paling ora yen umpamane dikon nyebutake iso kabeh. Ngono ya Mas ya. Oke, wingi wis do gawe word wall ke HP ya kan? Di sini bener papirsani lumayan ya. Pancen ana kendala nanging ora dadi perkara. Terus bubar kuwi murid-murid sampun damel LKPD kelompok. Gitu? Kalau wingi langsung diterasakan. Sampun di bacutake, di rampungke. Sampun? Nah, sampun. Dados dinten menika apa sih kanggo dina iki kanggo apa sih? Pertemuan dina iki didhawuhi apa sih? Murid-murid kan wis latihan ya toh? Bener mah kalau ini sampun ngendika, yuk latihan. Saiki ditampilke ana ngarep. Siap boten? Iki kok kayane Mbak Galuh kok kayane rada sedih ngono ki kaya demam panggung Mbak. Mbak. Duh, aku bar iki maju ngono Mbak. Siap nggih? Oke. Dados sinten menika kangge nyariosaken malih cariyos legenda kanthi maragakake utawi bermain peran. Ngaten nggih? Dados mangke ngeten. Oh, Masya Allah. Dados ngenten murid-murid. Mangke murid-murid Bu Nur Masuwun napa majeng setunggal-setunggal nggih, maksudnya setunggal kelompok wonten ngajeng. Kan kalau wingi wonten narator toh. Bu Nur mah kalau wingi mirsani wonten ingkang nyerat narator lajeng paraga-paragane ya toh. Jadi mengko narator neng nggon ngarep wae. Umpama narator nang ngarep sebelah kono utawa ning kene. Aja ngadangi iki bener mawon nyawisake iki meja. Engko sing main wayang engko iso lenggah wonten ngajeng. Lungguh nang isor kan mung papat tok iso gentenan utawa nang burine ya. Dadine mengko apa kuwi jenenge iso gentenan. Engko nek umpamane wis ora wayahe, ora jatahe iso didonke dhisik, engko gentenan karo kancane. Ngoten nggih, saged? Heeh. Terus bubar kelompoke kuwi moro maju. Mengko bubar kuwi salah siji anggota kelompok macakake soal. Soalnya sama di sama di seranda. Nah, macakake soale gitu. Bubar kuwi engko kanca liyane saka kelompok liya jawab pitakonane saka kelompok sing maju. Engko ana dua pertanyaan. Ngoten nggih? Saged? Nggih. Bubar menika dados mangke murid-murid menika dados kaleresan aslinipun Bu Nur menika napa gadah games nanging jebule malah mboten Bu Nur beto. Bu Nur gadah boyo-boyonan kangge napa? Kangge permainan kangge menentukan sapa sik kelompok sing maju. Boyo-boyonan ya lho Cah. Nanging malah mboten Bu Nur beto. Aduh, ya Allah. Wah, payah iki. Jadi di anu ya, di acak apa anu? Acak mboten? Oke, nek diacak. Ini kan kelompok siji loro telu papat ya. Sekedap.
nek kelompokan berarti Bu Norma siap-siap. Siap-siap sih ya. Iki bocah-bocah sampun latihan ping pinten cah? Sampun latihan ping pinten? Oh 3. Terus? Masa 3 kabeh? Dan bebek kalih. Nah, tapi sampeyan wis latihan ya. Supaya apa? Supaya ora grogi, terus iso ngerti jalan ceritane, urut-urutan ceritane. Ngoten nggih? Wes siap ta critakake marang kancamu ta? Wes siap? Kudu siap. Perwakilan kelompok saged majeng. Dalam perwakilan kelompok setunggal majeng, kelompok kalih majeng, kelompok 3 majeng, kelompok sekawan majeng. Hop, neng kono cedhak kono wae. Ayo, kelompok 3 pundi? Kelompok 3 pundi? Ya, ya Mbak, mundur Mbak, kene. Oke. Iki Bu Norma gentine kanggo games kanggo sing dhisik cokot boyo ya. Iki Bu Norma kagungan kertas. Nalikane Bu Norma andapke langsung monggo dipendet ya. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggal. Lah, ngono wae. Iki kaya ngene mung cepet-cepetan dhisik ana boyo-boyone wis wedi kowe. Wah, asik jane. 1 2 3. Lepas dibawa lagi. Oh, tiba. Oke. Engkang sepisan. Ya, sedap. Kelompok setunggal majeng nomor pinten? Oh, ajek ya. Kelompok loro majeng nomor sekawan. Kelompok 3? Kalih. Kelompok sekawan? Oke, siap ya? Siap ya? Oke. Saiki wonten Bu Norma mangke saking mriki Bu Norma tingali saking mriki. Jadi Bu Norma rada nyantai padatan menawi Bu Norma ngecek utawi Bu Norma wis muter terus saiki iso pinarak. Bu Norma tak lenggah sik ya. Ngaten nggih? Oke. Jadi saiki Bu Norma nyuwun tulung. Mengko yen ana kancamu sing isih maju domendel, umpamane kelompok sing bar meh tampil, ya berarti karo ngrungokake meh ngapal-ngapalke utawa maca-maca ngono kuwi ra apa-apa ya. Terus bar kuwi nek wis rampung engko do tepuk tangan kanggo apresiasi. Ngoten nggih? Lajeng wonten pitakenan apa mboten? Wonten pitakenan apa mboten? Mboten wonten? Wes siap kabeh? Siap. Alhamdulillah. Yuk jajal. Iki to aja apa kuwi jenenge aja kesusu. Dinikmati wae. Bu Norma paring tulo dhisik wae ya. Umpamane jajal lho iki urun do ngetokke buku-buku bareng to. Ayo bukune ditokke sik lah. Jajal, Mbak, nggonmu ndi, Mbak? Nggonmu ndi, Mbak? Naskahe coba. Oke. Oh, di apa? Di ringkes. Jadi
Iki umpamane ana cah cilik endi? Segone cah cilik sendi. Oke. Mamane ngene ya. Mbah nambangan di mbah nambangan. Oke. Umpamane kan iki kan mergo Bu Nurma nganti wis apal. Dadi umpamane to, kan lenggah nang mriki, ya toh? Terus sing siji ning kene, sing siji ning kene. Umpamane Bu Nurma saya ana bolongan apa iki? Umpamane ngene ya. Lah bocah cilik ngene, di mau iki ngene. Mbah nambangan, naca bagus, aja kaya ngono kuwi. Dadi karo gayane diobah-obahke. Lah bocahe engko nek anu kaya ngene ya, Wan. Bocahe, wah, aku ora butuh kanca, Mbah. Umpamane kono, ora butuh kanca. Iki nganggone basa ngopo? Aku ora butuh kanca, Mbah. Dadi bar kuwi langsung ya pok men rada aja diwenek-weneke ya, sing santai wae. Lah terus siji meneh sing narator. Iki sing narator. Senarator yang bisa ceritane kita suarane di ya cilik ra apa-apa. Kaya ndongeng ngene kae lho, Cah. Aja omong ngene. Iki umpamane kasarita zaman biyen ana alas aja. Najan maca ra masalah. Nanging ngene. Kacarita zaman biyen ana alas kang eyop banget ya paling ya. Amarga akeh tanduran kang tukolan urip subur. Ing kono ana tawongan sepuh, ngono ya. Dadi suarane kuwi aja cilik ora apa-apa. Kayak Bu Nurma suantene asline cilik. Nanging dikai nada, dikai intonasi ya. Lah terus sang Bu Nurma biji apa wae, Cah? Iki Bu Nurma kagungan menapa penilaian kangge bijinipun menika Bu Nurma ginakaken menika supaya bocah-bocah iso do persiapan kanthi tenanan. Sing sepisan ana perencanaan. Dadi mengko LKPD-ne dibeto ta? Nggih ta? Lah mengko di Bu Nurma suwun. Nggih. Bu Nurma suwun kangge Bu Nurma biji. Terus kelengkapan alure. Alure kuwi wingi mbok menawa ana sing isih kleru utawa isih kurang siji urung ditulis. Lah kuwi wis beda cerita. Terus diksi ki apa? Pilihan katanya. Wis bener apa durung? Terus penyajian berarti ana ngarep terus kekompakan. Aja nganti ning ngarepan. Lho, kowe kok malah aku. Wis berarti iki ngetara rak kompak iki latihane kurang iki. Ngono ya? Ngertos? Nggih, wonten pitakenan apa mboten? Mboten nggih. Mangke menika Bu Nurma sukani mik setunggal wonten ngriki ya. Aja kanggo dolanan nanging mengko kanggo sing do sing do maju mengarep. Wonten pitakenan apa mboten? Mboten? Siap? Oke, yen siap saiki Bu Nurma timbali kelompok setunggal kangge nampilaken cariyos apa? Cariyos apa ngose keplok-keploke ngose urung ana cariyos apa, Mbak? Legenda Desa Ranggen. Baleni. Mau piye? Saiki ayo disambut bareng-bareng kanggo penampil nomor 1 saka kelompok 1 kanthi cerita Legenda Desa Ranggen. Menawi saged mangke narator ampun ngantos menika nggih ngalangi meja. Dadi narator kayak Bu Nurma mau ning pojok kene utawa pojok kono. Ayo. Saliyane ning kene.
Sampun saged dipun wiwiti? Saged? Oke, Sopi. Yuk, paringi tepuk tangan nek kangge kelompok 11. Masyarakat zaman biyen ana padaran kang ombolan asli. Pertumbuhan kang ana ing kono angsa suruh kang disusul. Kuwi kabeh beneran dirayu kan bojone. Yo kuwi sentok kang tadi sampai materi watan hasil tenane saya suwe saya apik yo nyanyi. Kuwi kabeh jalaran panjenengan sing tansah sabar Kakang. Kirayungan Nyai Santo. Duwi anak loro lanang lan wedok. Awit cilik anak-anake Nyai Santo ora tau nyuwangi wong tuane. Lan nalika wis gedhe, kekarone ora tau nyambut gawe. Yes, anake mumuruti apa kang dipeniku. No, kae dendengi asana iwangana ibumu. Monggo aku pesen. Ora usah Kakang, ben aku wae. Nang ayun ning sawah ngangkuti pari sing bar dipanen. Mok, aku mek lunga nulung manuk, Bapak wis janji karo kancaku. Saben dina kaya iki. Tingkahe anak-anake iki rayongan Nyai Santo kan lewat dalam anak-anake dhewe dirayung jiwa. Kanthi sawi ini menurut semua nabani sing sebelah omah. Nyai tuturana putra putrimu supaya gelem bantu marang sliramu. Aja lali ngelingke marang ibadahe. Kirayung banjur lunga menyang sawah. Sawah dheweke isih karo bojone Nyai putramu ndi? Wis to, Kakang, ora apa-apa. Mengko ora do mudeng dhewe. Ora kaya ngono terus, Nyai. Kowe cah loro mrene ya. Mendoa. Ana apa, Bapak? Kowe cah loro awit cilik wis dialem simbokmu. Nganti gedhe kaya ngene. Kowe ora tau gelem ngiwangi simbokmu. Saiki lungono saka kene golek sangu urip dhewe. Aja Kakang, iki anakku. Anake dhewe, aja dikon lunga. Iki perintah Nyai. Aku ora ngusir nanging ben anakmu bisa golek sangu. Pungkasane anak-anak Kirayung lan Nyai Santo padha lunga. Pirang-pirang taun sabubare kedaden kuwi desane Kirayung saya rame. Ing Selatan ana para warga akibat urip saka omahe Kirayung suwe-suwe iku akeh diparingi utawa kasebut marang Bila suwe-suwe latah ana diarani desa Marangin. Sampun? Tepuk tangan kanggo kelompok siji. Sekedap sakderenge mangke ikan do nyemak to. Bar iki diparingi pitakonan sing kudu mbok wangsuli. Ya, sing kudu mbok wangsuli rebutan, sing ngerti langsung ngajeng ya. Ngoten nggih? Oke, nanging Bu Norma badhe komentar rumiyin nggih, sekedap. Dados menapa? Dados mangke wonten menika cah catetan kangge kelompok setunggal sing siji.
Iki mau saben ngomong rampung kunyuk medun. Padahal jek omong-omongan. Terus gentenan mbek iki. Madhepe ngene kan tau? Kunyuk. Ya kan? Medun. Kamu kok asline kudune piye? Kudune nalikane jek omong-omongan yen pancen kuwi bareng. Ya wis nendur bareng apa? Ora bar ngomong donge padahal iki sing ditampilke wayang iki ya, ora wajahe dhewe ya. Ibaratnya nek didonke ibaratnya nek dhewe main dhewe jek main drama iki ya toh. Lah kok ngapa ning kene? Ya kan? Jadinya apa? Jadinya kayak bar isih nang jero tapi malah ditok-tokne terus lho. Ngono ya, Mbak ya. Jadi, oke rak apa-apa, mbok menawa isin ya. Terus iki mau Mbak sapa? Mbak sinten? Mbak Sulis. Saking menghayatine, ya kan? Mama ya kan? Lho piye kae madhepe kok malah rono, ya kan? Terlalu menghayati kuwi. Terus bar kuwi kanggo narator. Najan maca ning rada kurang seru. Ya, rada kurang seru. Kamangka sing jenenge narator kuwinceritakake kedadean sing ora iso diceritakake ning nggon pagelaran. Ngoten nggih. Nah, Bu Norma sampun maos kala wau kalian maos napa naskah sing mbok kumpulke wis apik. Sing kita wis apik. Ya mung kurang sithik ning pinten-pinten disi tasih wonten ing kangiran. Oke, saiki siap nampa pitakonan ora? Siap. Yuk, sapa sing meh macake pitakonan? Matik, Mbak. Siji sik ya. Paraga protagonis saka cerita legenda Desa Mranggen yaiku Sapa ya? Oh, krungu apa ora? Mboten. Paraga protagonis saka legenda Desa Mranggen sapa ya? Cetot. Tenan Rano sing ngerti? Dan sing ngerti? Aduh. Oke, yuk jajal di anu Mbak. Sapa Mbak paragane Mbak sing anu Mbak? Ki Rayung. Ki Rayung. Oke, saiki pitakonan nomor 2. Kenang opo anak-anake Ki Rayung ora tau ngewangi wong tuane. Napa anak-anake ra tau ngewangi wong tuane? Napa, Mbak? Hah? Males. Terus? Males bener gak, Mbak? Salah, amarga jawabannya apa? Amarga dialem karo ibune. Dialem berarti apa? Dimanja karo ibu. Ya, wes berarti do gagak kabeh ya. Setat ya. Oke, saiki ngene dadi catetan kanggo sing maju angka 2 3 4. Murid-murid Bu Norma suwun. Mengko to nek pancen maca nanging sing maca sing seru. Ya, sing seru ya ben iso kanca-kancane do menghayati ceritane. Ngoten nggih? Oke, kanggo kelompok siji tepuk tangan dong. Oke. Oke. Kangge penampil kaping kalih. Sumangga saged majeng saking kelompok sekawan kanthi cariyos menapa? Dumat. Duh, kelompok pinten ta? Oh, salah ya. Saya sekedap. Kalau saya maju nomor 2 siapa? Oh iyalah salah. Baleni. Sumangga
Sumangga dipun dipun sambut mangayub yuk sareng-sareng penampil kaping kali saking kelompok 3 kanthi waosan legenda Desa Candi Sari. Tepuk tangan kaki kelompok 3. Nah, iki ben cocok. Naratornya sinten? Sinten? Mbak Chelsea. Suaranya Nadian iki iso krungu tekan kamera nanging suaramu ya iso luwih luwih banter. Terus nek main aja ning kene. Wani kuwi ning kene. Wani. Ya? Nggih, saged? Oke. Ing sawijining dina ana punggawa saka kraton kang aran Timur Tanggala. Panjenengane ngumbara kanggo ngasah kadigdayane. Panjenengane dadi pendekar ing donyane pandepokan silat kang duwe ilmu linuwih. Padepokan iki tak jenengi Padepokan Gading Sari. Amarga panggonane ing saruing Kelapa Gading. Akeh wong-wong kang padha pengen merguru marang Timur Tanggala. Elmune wis terkenal tekan ngendi-endi. Dadekake para begal pengen jajal ilmu Timur Tanggala. Awake dhewe kudu bisa ngobrang-abrik Padepokan Gading Sari. Aku kepingin ngerti sepira sektine Timur Tanggala kuwi. Bener, awake dhewe mesti bisa nglake Timur Tanggala. Bener, hahaha. Nanging mengko dhisik, aku kok rumangsa ana sing ndeloki awake dhewe. Coba tak golek tani. Sopo? Kayane ana sing ndeloki kene. Nanging nalika tak cedhaki ilang, ora ana sapa-sapa. Sejatine ana wong sing ngawat-ngawati para begal mau. Ora liya murete Timur Tanggala. Bubar kuwi papan kono diarani Pilang. Murid mau banjur aweh pelapuran marang Timur Tanggala. Wonten 17 begal ingkang dadi mirang tujuh. Wani-wanine, wis ora usah kuwatir, para begal ora bakal bisa ngancik ing padepokan iki. Timur Tanggala banjur mara menyang papan dununge para begal. Sadawane dalan Timur Tanggala banjur mlayu manyang papan dununge begal sinambi bengak-bengok. Awas ana bebaya, minggira ana bebaya. Karang ana bebaya minggira. Bubar kuwi papan sadawane Padepokan Gading Sari lan Pilang diarani Karangboyo. Dene pungkasane para begal bisa dikalahke Timur Tanggala kanthi gampang migunakake kasektene. Suwe bar kuwi Timur Tanggala seda lan disarekake ing kadempel. Jaman biyen ana kang gambar peta desa Karangboyo lan desa Gading sing dibangun lan jebul bentuke kaya candi. Mula papan kono diarani Desa Candi Sari. Kanthi pangarep-arep desa iki bisa dadi rame lan maju lan dadi sari utawa rame lan asri. Sadurunge ana pitakonan sing di wenehi kon tatamu maju saya guna badhe ampun panjenengan. Saderengipun Bu Norma kancamu atur pitakenan, Bu Norma badhe atur panyarwih rumiyin. Kangge penampilan kelompok 3
Saka swara cetha mboten Cah? Cetha. Banjur mau sempat apa kuwi jenenge? Mbak sapa iki jenenge mo ya? Mbak Sika. Nalikane apa jek rada grogi ya, nalikane main iki, main wayang. Atise tangane ya Allah. Main wayang karo di wing wing wing. Kan iki refleks ya, dingeleng-eleng iki kanggo melepas apa jenenge? Kanggo ben rak grogi ya. Secara tidak langsung kayak ibaratnya kayak pulpen dicetek-ceteke kan kayak ngono kuwi to. Lah iki diputer-puter ngene neng ora masalah. Terus bar kuwi Mbak sapa Mbak Bintang. Semangatnya pol. Aku nonton ini. Tapi ora apa-apa. Hebat loh. Tenang ora apa-apa. Dene Mbak Akil suaranya bener mana midangetke koyo katobrakan. Nanging tosek aku koyo krungu apa mau kayak krungu suara ngono-ngono wis dadi nek omong kayak rada apik. Ya intonasine cetha. Kanggo narator uga cetha. Saiki tak tekon. Kowe mudeng ora ceritane? Ya ta? Mergo apa siji? Suarane sing keprungu cetha lan banter. Nonton nggih? Dadi jajal kanggo ngecek muga-muga iki mengko nek ana kancane sing maju mengarep to, aja do iku ya, aja do kaya apa kuwi jenenge? Aja do pengalaman utawa dolanan dhewe utawa mung deloki tapi maksudnya di iku lho di deloki tenanan karo dirungokke tenanan supaya iso nangkep isi ceritane ben iso apa ki jenenge deloki mangsuli pitakonane. Ngoten nggih? Ya jajal. Pitakonane sapa sampe macake? Mbak Chels. Kimuter malahan. Kimur Tenggolo ngadegake padhepokan kang jenenge Ayo, apa ya Allah? Padepokan silat. Padepokan silat apa ora? mboten. Tapi bener apa ora? Asline padepokan silat toh? Nggih toh? Padepokan silat toh? Ini padepokan Gading Sari. Lah, Niki padepokan silat ki padepokan apa jawabane? Gading Sari. Padepokan Gading Sari. Yen umpamane meh diwaca meneh Padepokan Gading Sari bener mah kan sadurunge gawe kan karo maca-maca. Padepokan Gading Sari kuwi kalebu padepokan silat. Ya asline bener sih. Bener maksudnya malah lali to. Waduh. Oke, Mas Lutfi Hakim nadyan ora ngai jenenge tapi bener kuwi padepokan silat wis ra apa tepuk tangan. Oke. Pitakonan nomor kali. Cacahe begal kang arep ngelawan Ki Murtenggolo, cacahe ana pira? Salah toh? Masa bang? 17. Betul apa salah? Bener. Yo pancen, iki nek kene apa loro to, Mbak? Loro. Nanging ceritane pancen ada 17 to. Nggih. Mergo apa mau dikandhake karo kuwi wis berarti kandhake tenan hebat ya. Aja terkecoh karo jumlahe paraga. Lah nek Bu Norma gawe wayang 17 tiri kok iso kaya wayang tenan nggih. Ngoten nggih? Oke, sampun wonten pitakenan kangge niki? Mboten. Oke, tepuk tangan kangge kelompok 3. Oke. Sakmenika sumangga mangayu bagya sareng-sareng kelompok ingkang badhe majeng kaping 3 inggih menika saking kelompok sekawan kanthi cariyos
Dumadine Desa Sumberrejo. Tepuk tangan. Oh. Naratornya sinten? Saya. Dumadine Desa Sumberrejo. Ing jaman semono kahanane lagi panas banter. Tanduran padha mati. Para warga padha bingung golek banyu. Kali padha asat, sumur-sumur ra ana tau banyune. Wong-wong angel golek sawijine dina. Wong angel golek pangan. Sawijine dina Eyang Singa lagi mlaku-mlaku golek banyu. Lan kepethuk karo warga nalika ngecek wektu aksar. Para warga lagi anding ing sumur cilik kanggo njipuk banyu. Mas, aku apa entuk njaluk banyune? Aku golek banyu mung entuk sithik kok meh njaluk. Ora iso. Yo, ana njupuk dhewe, aku yo butuh. Wong kok koyok balung kabeh. Sumur iki ora suwe bakalan entek banyune. Ora suwe sumur mau pancen keentekan banyu. Papan mau uga suwi-suwi diarani Desa Balong kaya kandhe Eyang Singa mau. Eyang Singa banjur mbacutake lakone lan kepethuke karo pawongan tuwa. Nuwun sewu, Mbah. Anggenipun mundhut toya menika saking pundi? Jupuke atuh, Ger. Aku kangsu ning alas kidul. Nek yamene iki biasane wis entek. Apa kowe selak butuh banyu? Iki lho, jupuk sithik. Inggih, kula badhe nyuwun sekedhik demel wudu. Kanthi sabar wong tuwa mau nunggoni Mbah sendang wudu banjur diteruske salat. Napa desa menika toyanipun ewat? Mbah, kula ngucap matur suwun sanget kagem panjenengan, Mbah. Anggone muni, makane tangane Mbah Sendang karo jepet sukut ing cedhake. Dumadakan lemah tipak jebutan sukut mau ambrol, bolong malih di sendang. Sakane jero milih banyu sederes-derese. Mbah tuwa mau banjur kami tengelan ngomong. Semberejo banget. Mula nganti saiki desa mau dijenengi Desa Sumberrejo. Awit bar kuwi Eyang Singa diundang Mbah Sendang. Sampun. Tidak boleh pikir sendiri. Sedap ya. Wah. Iki yang Bu Norma apa? Aslinya ta, Cah? Bu Norma ngene iki to karo Mersani lho. Iki jujur iki. Jujur iki Bu Norma ngene iki karo Mersani. So nek antarane awakmu ana sing tak undang kanggo melu lomba, seleksi lomba. Antarane no lomba dongeng, siap ya? Kayak Bu Norma kok Mersani kok jebule akeh sing swara-swara sing nek jelaske ket mau akeh sing suarane lumayan. Jadi bener mah ana agenda ada lomba basa Jawa. Dadine bismillah. Ngene iki malah dadi pembibitan to. Oke, kangge kelompok pinten? Kalih kawan. Asline saka narator ki mantep. Marga Bu Norma mucal aska sampun dangu awes setahun ya aska ya. Bu Norma paham bener, paham banget yen aska kuwi asline apik nanging kadang mbuh grogi apa piye? Grogi mesti
Ilate sleo-sleo, ya kan? Nah, mesti kaya ngono kuwi. Jadi oke. Kaya ngene umpamane Mas Aska kepengen luweh apik diwaca terus Mas. Bolan baleni nganti iso iso bener macan. Lajeng bibar niku kalau wau Mas sinten Mas Lionel durung wayahe wis diunggahke dudukanku langsung lepoke bledeng ngono kuwi bledeng lepoke nelasi ibaratnya nek penampilan panggung asline durung wayahe metu iki ya kan kudune wali ya lebu aku kudu meneh ngono kuwi ora masalah kuwi malah ngono kuwi sing dadekake rada lucu nanging ora masalah terus mau kanggo sapa ya mau ya Mbak sinten? Mbak Laili, salahnya mau Siti. Kan isa omong-omongan sama mau telu ya kayaknya ya. Heeh. Didunke. Kan durung rampung to bukane to. Isa dikake ngarep. Dhuwur. Ngono. Jadi ibaratnya orang langsung ditinggal, tapi omong-omong berarti posisi masih ada di atas. Isane dhuwur. Nadyan ora ana pacelaton nih. Ngono. Terus nek kanggo kelompok iki kekurangannya barang apa? Kayaknya Bu Norma medan ngomong apa sih? Tembungnya apa sih? Apa sih? Pak jajal mau Mas Aska coba. Pisanan no? Nggih, pisanan. Kayak aku ki kayak tahu ngerti iki tapi apa ya? Nah kan iki mau wong-wong angel golek sawijining dina. Wong-wong angel golek pangan sawijining dina. Lah ngono kuwi lho. Terus apa to mau? Saya introvert Bu, makanya kayak gitu. Oh, saya introvert. Mboten to. Bisa dilatih, Mas. Rian Bu Norma ugi mendel. Ya, nggih anu PR kangge kelompok menika, kelompok sekawan menika. Sekawan nggih. Kadosipun tasih wonten ingkang tembung-tembung ingkang salah pengucapan. Oh, iki. Mas Lutfi ya. Coba Mas kae Mas. Terakhir. Pergi. Oh, iki. Napa wargi ya? Napa desa menika warga nek matur aja toya tapi toyo ngono ya kan riyen bener apa ngajari to iki to aja toya nang toyo nek ana ipun berarti toyanipun iki ewet walah bahasane apik banget ewet ki angel ngono ya ya kuwi nang mau pirang-pirang paraga isih ana tembung-tembung sing salah pangucapan. Oke, kelompok 1 loro 3 siap kanggo jawab pitakonan? Siap. Oke, jajal. Mas sapa sampe mau jawab pitakonane? Oke, Mbak Misha, monggo dipun waosaken. Setunggal jeneng liyane Eyang Singa apa? Sapa? Mau Bu Norma mireng lho. Terakhir dhewe kayane. Dadi ini kelingan. Sapa jeneng liyane sing? Teng tong. 1, 2, Sinten? 3. Sapa jeneng? Mbah? Eyang Singa. Lah jenenge sapa? Mbah? Karo singa iki. Mbah Sendang. Betul apa betul? Betul. Nang iki mau masuk sapa iki? Oh, tahu kembar untuk itu memang. Kembar ya? Gerak-geriknya sama. Oke, Mbak Sinten? Mbak Agil ya. Aku kadang mau Chelsea, kadang Agil ya Allah. Bener siji, oke. Kalih. Eyang Singa diwenehi pitulungan apa? Apa? Wes nggak bisa ngucap iki. Hah? Apa?
Apa? Banyu kanggo wudu diapake? Di diwenehi ya. Pamon tuwa, wong tuwa. Sing bener sing tiba. Pawongan tuwa. Oh, sapa sing berarti sapa sing menehi ya? Iki berarti iki sebener iki ya, guys saya. Oke, wes cocok. Ana bisa kenal ora? Boten nonton? Ya, tepuk tangan kanggo kelompok sekawan. Kok ora semangat baleni tepuk tangan kanggo kelompok sekawan. Lah, isih esok barang kok. Oke. Saiki semangat mengayu bahagia sara-sara kelompok pungkasan penampil ingkang badhe majeng pungkasan inggih menika saking kelompok kalih kanthi carios apa? Legenda Desa Mijen. Tepuk tangan kaki kelompok kali. Naratornya sini. Oke. Menjadi Cerotopan. Kacarita jaman biyen ana alas kang iyep banger amarga akeh tanduran kang tukur lan urip subur. Ing kono ana pawongan sepuh kang asmane Mbah Nambangan kang sejatine yaiku Sunan Kalijaga. Panjenengan mlaku-mlaku menyang kulon. Dulur, kene yo sliramu dhewean. Kula nembe ngaso, Mbah. Radi kesel amargi bibar ngresiki wit-witan menika. No, apa arane papan panggonan sing mbok gelbe iki? Mboten mangertos, Mbah. Amarga kene wujud alas gong liwang. Sayen ing kene rame dak jenengi Desa Mijen. Amarga kuwe ijen utawa dhewean ana ing kene. Mbah Nambangan banjur mbacukke lakune nganti kepethuk maneh karo sawijining wanita kang lagi ngresike tanduran kang ora kerumat. No, sliramu ing kene lagi apa? Nembe ngresiki panggenan punika, Mbah. Apa jeneng papan panggonan iki? Mboten mangertos, Mbah. So ing rejaning jaman papan iki bakal diarani gedangan amarga yen tak sawang ning kene teh tanduran gendang kang tukul subur. Mbah Nambangan ngebacukake lakune neh nganti tekan papan panggonan kang rame banget tumuju ing arah segara. Akeh wong kang lagi dol tinuku saka asil nyekel iwak ing segara. So ing rejane jaman papan iki bakal dijenengi bandaran amarga mujudake sawijine bandar utawa papan panggonan kanggo mandheke prau-prau kanggo dodolan. Mbah Nambangan mlaku maneh nganti kepethuk karo bocah kang nakal banget. Nang cah bagus aja kaya ngono kuwi. Kuwi ora apik. Mondek digedehi karo kanca-kancamu. Weh, aku ora butuh kanca, Mbah. Alah malah mlayu. Bocah kok tambeng banget. Sok ben panggon iki bakal tak jenengi bengkal jalaran bejaku ketemu bocah kang tambeng lan nakal kaya ngono kuwi. Kuwi mau cerita legenda saka pirang-pirang panggonan kang ana ing Desa Mijen. Matus wae. Jadi tata. Oke, sudah mencetak.
Dados catatan saking Bu Norma nomor 1. Ki mau jane yo kaya Mas Aska, Mbak siapa mau sing kelompok iki? Siapa mau ya? Mbak Chelsea. Sayangnya madhepe mrono, rak rono. Mbak Meisya barang. Nek madhep narator madhepe rono menjelaskan ke audiens. Ojo malah rono. Wah, kuwi mau lali, bener banget lali ngandani. Piye ya Mbak Masya ya? Wis apik. Terus iki mau Bu Norma yang paling ketok banget saka kelompok loro kuwi kakek guyon. Ngono kuwi ta. Karo guya-guyu. Iki nek mau koyo kanca-kanca liyane kuwi apa jenenge? Nek kowe fotokopi hasilmu kuwi iso di gawe dhewe-dhewe, aja siji tok siji karo ngene ra ketok ngono kan ya malah elek dadine malahan. Ngono ya. Dadi iso jane ben iso luweh kepenak dicedakke nang nggonmu wae koyo ngono. Terus bar kuwi paragane iki kayane paraga anu ya, paraga utama iki kok ning dhuwur terus nggih. Paragane kaya mau sebunur makandhakake. Aja do mengisor, iki mau ngomong dhewe, iki ngomong karo sapa, ngono kan? Saya iki kudune kan ning nggon dhuwur bareng karo iki, ngono ya. Ngono ya, Mbak ya. Dadi isih ana sing do mengisor terus. Ya ora mau. Ya kan? Bar ngomong mecu langsung ngene. Mecu langsung lah aja jenenge ngomong-ngomongan kan ora langsung apa kok jenenge wes mangan apa dulu ya solo ya kan. Terus aku dulu mangan apa dulu ya sih ning kantin ya kan ora ngono tapi kan tetep nek kono kes mangan apa dulu ya ning kantin ya kan ngono ngoten nggih iku dadi masalah penyajian sih gak masalah nanging kok Bu Norma persani hasilmu sing kanggo apa gawe naskah kuwi karo alur-alure kaya wingi ta jajal kuwi wis bener utawa dobro ngoten. Oke, siap nampa pitakonan? Siap. Sapa sing macake pitakonan? Sinten? Tata. Tata. Sekejap. Yuk ngadeg, Mbak. Yo, dimirengke, maju, Mbak. Sekawan, sapa paraga utama kang diarani Mbah Nambangan mau? Siapa? Sunan Kalijaga. Bener, Mbak? Bener ya lho, ngarep dhewe Sunan. Oke. Terus pitakonan nomor 2. Mbah Nambangan jenenge tlatah Genggal amarga kedadeyan apa? Hah? Yo ngacung sih kalau iki akeh sing anu, wis baleni liyane. Siapa? Wis siji apa? Bocah sing? Oh, bocah cilik sing nakal. Betul apa, Mbak? Betul ya, tepuk tangan kanggo Mbak Dinda. Oke. Sampun ana pitakonan nek kanggo kelompok iki? Mboten wonten ya, tepuk tangan kanggo kelompok kalih. Wow. Saiki jajal. Bu Norma pengen saben kelompok ngedalke LKPD-ne piyambak-piyambak. Sing kelompok ya. LKPD kelompok. Sing iki. Sing barengan. Wah, isih digawe dhewe-dhewe ngono. Sampun? Sampun nggih? Oke, saiki coba mau kan wis do nyemak gone kanca liyane ya. Ya ta? Saiki nyuwun tulung LKPD mau di di ijolke karo kanca
Sebelah. Iki kelompok siji ijalke kelompok loro, kelompok telu ijalke karo kelompok papat. Yuk dijalke wae yuk. Kana. Ya wes, ra apa-apa kene. Sing iki. Sing niki mawon. Iki kan garapanmu ra usah sing iki wae. Ndak apa-apa. Sampun? Ndi nggonmu? Oke, kene Mbak. Tak apa. Sing iki wae, sing garapanmu ra usah. Oke. Tugasnya murid-murid, yo iki mengko to berkelompok meneh, ya toh. Kira-kira gone kancamu kuwi kurange apa cah? Luwihe apa? Saka iki sing digawe kita urut-urutane, oh iki ana sing durung jangkep, oh iki ana sing wis jangkep, ngono ta. Terus bar kuwi ana meneh apa kuwi jenenge? Alure kayak piye? Terus naskahnya kayak piye? Penyajiannya kayak piye? Karo kowe mau majune oh kurangi iki kelompok iki kurangi iki ngono ya. Karo tembung-tembunge apik apa ora. Ngono ya. Kowe Bu Norma tuliske wis. Ada dasar sang Bu Norma iku Bu Norma kangge rubrik penilaian Bu Norma. Yuk, sampun nampi to? Saiki berkelompok sedelok wae. Berkelompok sedelok wae. Dadine ben rada cepet. Ayo Mbak kuwi barengan wae gak apa-apa. Digawe bareng-bareng. Iki cas aku kudu dibiji saka nggone kancamu. Perencanaan berarti iki kuwi wis diisi kabeh apa durung karo kancamu, ya toh? Terus kelengkapan alur ki sing alure ki ta kuwi wis diisi kabeh apa durung, wis bener apa durung. Diksi ki kata-kata yang dipilih utawa tembung sing dipilih kanggo naskah drama ki wis apik apa durung. Terus penyajiane mau wis apa kuwi jenenge wis apik apa durung, apa kurang apa karo kekompakane. Sing iki kurang kompak, sing iki wis kompak. Ngono nggih, saged? Ya ditulis. Nang sebelah ndi nulise? Nulise ana ing pundi? Pundi sekedap? Ngandhapipun pitakenan. Nggih, ngandhapipun pitakenan. Dua pertanyaan mau. Yuk, Mas Aska, mriko mau mboten napa-napa. Dipun serat riyen nggih. Anu mawon deskripsi singkat boten napa-napa. Iki nek ditulis sik. Terus perencanaane piye? Terus alure piye ngono. Dalam? Oh nggih, nggih napa diserat napa niku ingkang menika tasih kirang sekedhik napa menika tasih harus diperbaiki lagi napa pripun ngoten nggih. Napa malih? Nang kene iki ditulis sik Mbak poin-poine Mbak. Nggih. Dados
Dalam ngandhapi pun pitakenan. Dados dados poin-poin perencanaan kelengkapan alur lajeng diksi penyajian kekompakan menika mangke dipun serat wonten wonten ngadhapipun LKPD menika ta kalau wau pitakenan lajeng dipun tanggepi kiranya niki sampun sae menika dereng patoso sae ngoten. Mbak berkelompok ya Mbak. Nggih. Diserat riyen mawon. Diserat riyen mawon. Nggih. Nah, mangke bibar menika to lajeng ditanggapi. Oh, iki paling gampil menika ingkang kekompakan. Oh, saiki sing kelompok iki wis kompak nanging kurang iki ngono mau menurutmu ya. Ini. Apa? Lumayan nggih. Cekap cukup. Dalam diksi pemilihan kata. Oh, tembunge iki wis bener, tembunge iki isih kleru ngono. Tembunge akeh sing salah ngono umpamane. Ya? Kuwi ditulis poin-poinnya ditulis kabeh se to. Nah, dan kita ana tulisan. Diksi itu diksi kuwi dan diksi itu. Diksi kuwi pamilihan tembung. Jadi kaya tembung-tembunge kuwi iki wis bener apa durung, wis apik apa durung. Nggih. Hah? Diksi. Ya, iki dimirengke awet wau kathah ingkang tasih tanglet diksi niku napa Bu? Diksi menika pamilihan tembung. Dados tembunge kuwi sing dienggo wis bener apa durung? Apa kok ora ana unggah-ungguhe utawa nek nulis isih akeh sing salah kaya ngono kuwi ya. Tembung-tembung sing dipilih kuwi lho wis apik apa durung? Umpamane ana paraga utama sing wis sepuh kuwi sedo ning kono ngomongnya ora sedo tapi mati. Lah iki kan wis kleru. Iki ana sing ora jumbo unggah-ungguhe. Orang bagus gimana Bu? Orang bagus ya, Bang? Wong apik. Kita orang bagus. Kirang sae. Nah, Ora kurang gandul lah ya wong apik. Oke, pun badhe rampung. Oke, murid-murid. Ya, murid-murid. Sampun nggih? Sampun nggih? Sampun nggih? Ya dimirengke murid-murid. Menika pepanggihan pun badhe
Pun badhe rampung. Ki wis dirampung dong. Oke. Saiki ngene Cah. Dewe wis bareng-bareng sinau ngenani cerita legenda. Ya toh. Mas Aska muterin mriko. Bu Norma gadhe pamanggih ngenten. Kangge penampilan pancen boten dados baku ning pasinaon dinten menika. Maksudnya ora njur wah sing kudu gebyar, kudu apik, kudu sempurna ngoten mboten. Nanging paling boten kanthi murid-murid kalau wau sampun purun wonten ngajeng menika luar biasa lho. Ana sing tangane anyep, ana sing nganti ikine keputer-puter didonke lah sak panunggalan kuwi mesti Bu Norma yakin nek bakalan kuwi amarga grogi. Dadine Bu Norma nyuwun tulung kanggomu gawe kuwi toh umpamane gawe tugas. Siji wis do tanggung jawab. Nomor loro nek ana penampilan maju-maju kaya ngono kuwi, kaya Mas Aska, Bu, kula niku orangnya introvert atau tertutup. Enggak masalah, Mas. Jadi kaya ngono kuwi to, yen umpamane iso dilatih kok Mas. Bu Norma biyen menengan, nanging nalikane sering utawa asring maju dadine apa? Extrovert ya paling ora isinan kaya biyen meneh. Ngaten nggih Mas, Mbak? Oke. Jadi, yuk jajal. Dina iki murid-murid sinau ngenani apa sih? Ya cerita legenda ini diapake? Diceritake meneh. Terus di paraga ana ngarep ya toh asik peraja. Asik ya aslinya ya. Aslinya asik. Nanging Bu Norma kudu uga saking murid-murid piyambak menika tansah wonten LKPD ingkang wingkang piyambak menika wonten lembar refleksi gitu. Lembar refleksi menika dipun dipun serat rumiyin. Dados menapa ingkang dipun sinaoni dinten menika, lajeng menapa ingkang bab ingkang paling angel nalikane critakake iki apa to? Terus paling gampang nalikane critakake cerita legenda iki apa to? Nah, kuwi ditulis riyin. Nonton nggih? Heeh. Terus bubar kuwi Cah. Yuk dimirengke. Sekedap dimirengke Cah saderengipun Bu Norma pungkasi. Iki to pas sinaon dina iki murid-murid kudu ngeling-eling banget materi apa sing sampun Bu Norma paringke. Bu Norma sampun ngendika kala wau. Nadyan menika murid-murid mbok menawi alah syuting etok-etokan mboten etok-etokan. Amarga apa? Amarga Bu Norma kawit kala wingi nyemak murid-murid wis do semangat siji. Terus nomor loro, yo ora rumangsa iku ora rumangsa nyepeleke Bu Norma mirsani murid-murid itu ora ana sing klentru utawa sing apa malah menang-menang dolanan HP. Murid-murid do fokus ning gone Bu Norma, fokus ning gone kancamu kuwi wis luar biasa. Jadi aja mung saiki tok, nanging pesene Bu Norma nyenjing menawi pasinaon piwusalan kalih sinten kemawon, gurunipun sinten kemawon, kalih kelasmu dhewe-dhewe, nek ana sing bar do maju do tepuk tangan kanggo mengapresiasi. Lajeng bibar menika ugi mangke menawi wonten guru ingkang jelas wonten ngajeng yo ngene iki do ngrungokake nek ana sing ora ngerti tekan gak mau Bu Norma ngono malah lebih bagus lagi. Nonton nggih? Oke, saderengipun Bu Norma cekapi wonten pitakenan mboten? Sampun cedak?
Oke, matur nuwun sanget. Sampun bantu Bu Nurma nggih. Sampun kalih dinten anggenipun bantu Bu Nurma kangge syuting pembelajaran, praktek pengalaman lapangan, praktek nggih PPL, praktek praktek mengajar sampun kalih dinten. Bu Nurma matur nuwun sanget. Bu Nurma mboten saged nyukani napa-napa kangge murid-murid. Mugi-mugi ilmu ingkang Bu Nurma aturaken saged mumpangati dhateng murid-murid sedaya. Ngoten nggih. Bu Nurma cekapi rumiyin matur nuwun. Sugeng pepanggihan malih wonten kelas kanthi personil komplit nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.